saking Sukabumi. Sukabumi. Nggih, monggo tindak mriki Pak De. Monggo. Heeh, wis ditokne urung? Oh, urung. Dereng HE lho. Dereng HE lho Pak De. Iki mau ya urung lho. Heeh. Oh, langsung. Sampun telas ya Pak? Sampun. Heeh. Wis entek kok. Entek. Ibuin apa? Stasiun Tugu. Oh, ya.
Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ayo ya Mas. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi randha simpenan. Tobat iki ngono utus tobaban Asli. apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manutosun pundhut garwa. Hop Iya Bandung, aku darbe bemono. apa? Candi Akhirnya nek bayi sewu suwi. kudu dadi. Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Masuk Mbak Rini. Paket. Ya yo masuk Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan. Hop ber piye to ki tobat paling enak soto babat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti raga randha ya Rara Jonggrang manutosun pundhut garwa. Hop Mlayu rono piye iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti.
apa jalukmu cah ayu aja guyu-guyu duwe anak ra bojo ora penak turu wong loro rasane wong lagi ganteng pilih bacot apa pilih yen burung tak trimo gantung ning endi wit kencur ae gak usah dhuwur-dhuwur nek mabur repot kejebur malah luntur malaria apa malaria sedina kok rasane sawitu ning awak marake kudu numpak ado karo lakone kulon wong sabar mesti wong sabar wong sabar mesti kelakon waduh bapak tak adu biung anakmu kaya wong linglung kapan nika pareng pitulung iwak cucut mlebu ning sarung kebacut alias kadung ngentekno sawah ngentekno kampung Bima Laras hadir kembali yo jalukmu cah ayu aja guyu-guyu lali bayang lali petong etong rasane wong lagi ganteng pilih bacot apa pilih yen burung aku tak gantung gantung Pak. mau wit kencur saiki wit krokot mergo ben ora cekot-cekot malaria apa malaria sedina kok rasane sawitu ning awak marake lampus numpak do karo lakune kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapak entak adu biung anakmu kaya wong linglung kapan nika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekno sawah ngentekno kampung ya yo ngentekke sawah ngentekke kampung Terima Matur kasih nuwun. Dora.
wancine padha nindakake azan wis kumandang wayahe sembahyang kok netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakahe agama limang wektu putusan sati joko kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh dhuhur lan asar salat sayang tingadoke tindamulan maghrib lan isa jangkepe prayogane dinambahan salat sunnah aja sembrono iku perintah agama ngalingano ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Matur sembah nuwun, terima kasih.